Tak kira nek anakku Gatut. Romo Kyai, Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Lho nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin mrajakaken Sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah penemban dono barang teng mriki. Oh iya iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca ora dong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula mrajakaken Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjosipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mungkin tak kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nun nggih wilujeng Ndara. Prayogakno nggon wulunggu. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, engko ndak kleru leh ku nyebut. Mboten, mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun-wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestenipun Begawan Durna wilujeng niring sambikala. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong, kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Lho nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih jimat. Ngono ing kasantosan kabeh ping do mengestoni tok. Iya Bagong, nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjukaken sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapak niku ajeng pejah. Lho lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesa, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, mung mripate tok sing urip. Mung kecap-ketip. Nek maem pun mboten kolu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngoten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Mongone bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong, saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong, ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu? Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, merga saniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku saniki pun lembrah. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur. Apa, Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa, nek aku butuh pusaka telu nggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal tumbak. Waduh lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Koro welang. Nah, tempe koro, koro welang. Koro welang. Tumbak koro welang angka loro payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh tahun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung? Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong, bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung diwisuno ngampil pusaka tiga mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tupe nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit nderekke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak. Kok awe? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin napa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti, males kabecikane karo bapak. Bagong, non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Kowe ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakna sik srana pusaka telu niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Welena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken lho Prabu. Kok Prabu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, lho kok ana masalah. Rawuhing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Began Durna? Iya. Kan Durna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngastina ketaman pegebluk bisane waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangke riyin. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbeyani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 tahun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ketaman pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ya. Sesuk. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Ha niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken. Mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caitan lah. Iya Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan, kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatekke karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, nuwun pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Narendra. Menawi panjenengan mboten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndrawati menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gocang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sowanipun rumiyin Bandura tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut, tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bus Bagong, ngapa? Kowe ngeceh karo Begawan Durna? Mboten ngeceh niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika menggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng ngrenah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku kepengin nyuwun ngampil pusaka telu mau, ki nek yo nambak rengane kula jeng Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku. Kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darma Kusuma ajeng wenehke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, parengke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu mergo wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedhi bal 27, wong elek ngelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe, sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip lho men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nek nganggo sandangan kasatriyan ki ribet, dadak mbenake kelat bau, dadak netepke ira-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepenake dhewe. Lho, kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna? Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrik. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyor-manyor rak ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ora tau iso mbuka, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kanen ucape ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbah. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartomawa Surtayu Surni sinden ngono kuwi. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak ora. Ning slamus apa ki? Sak suwene urip Bagong iki ndilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Dene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gene wedi. Kono gedhe. Keserem nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to? Carane ta? Iki ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek pancen kemane metu jaba. Ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajang pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kadedayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekane pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kawula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antasena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antasena ya. Nggih. Ya. Ndara Antasena ngono Gargaca ngono Antarja kula suwun ngambil. Sawarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Ndara Nakula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo wis mangsa baranga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa baranga nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak Kurawa lan payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cintakane para Pandhawa niku angel mijen moyong ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Werkudara, yo ora mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Yem. Nggih wis langen dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adi kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tegule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara niku, Ndara. Yo sing ati-ati. Pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut tok. Yakin. Kula jagelut mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara kembar pamit. Ya sing ati-ati, ya sing ati-ati Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya yem inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwiya-wiya ya ta? Iya. Mergo apa nggih? Yo sing ati-ati. Sampun Ndara? Iya sing ati-ati. Ndara kembar, iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi mbuh rawang surat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu ora nggawa duit. Wah, ora duwe. Waduh. Urung ngomong wis muni ora duwe. Lha pun ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan. Ngene nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Andakawana to iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bagong. Kuwi nggo 300. Beto. Nak sili ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuwun Prabu Puntadewa kon nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuwun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestakaken dawuh. Werkudara apa? Sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku mung perkara Bagong. Wah, Ponokawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Kok jejekane aja Dimas, pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo. Yayi, ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan, tegese Bagong nganti cilik lara gedhe babak kulite. Dawuhna marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Premban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kondur medaton kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining paranggilan. Saoja kudu medaton jelok saking gambar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Premban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane.